Ngadang bos, arep balik males godhog singkong bos. Godhog singkong enak kopi saiki mateng di singkong. Panas. Panas sih. Singkong, singkong. Nah, ini masak banyune. Makan singkong karo ngopi. Balik males kagok. Dina sore. Makan singkong hari dhisik, ngarit bener ke galeng. Singkong bos. Botol tapi harus balik males untung nang ngadang nek ngajuran singkong nih bos jadi godhog singkong lah karo ngopi ini godhog singkong yo nikmat ngadang mangan singkong bos singkong iki api di putih pur. Ekor makan singkong ngarit dhisik. Nek wis suket lanjut bener ke galeng bos. Galengnya waduh rusak. Ini yang ngombet di acur. Galengannya remuk kabeh. Ya ora bener ke ra iso. Banyoni salah bos. Ini 12. Ane kuwi bener ke dhisik galengannya. Nek wis rapat galangane dibanyoni langsung dilotari bos utawa dijonder lem bosok damene.